fun. Ruming-ruming muring-muring padha wae diwali men Surabaya ngono aku ring muring kok iso diwali gak enak di heh gak direken jenenge ono trek heh gak apa-apa lho awakmu kok diwani kok ngono kon kok diwani heh muring-muring on sajake sentimen ambek aku sajake kon sentimen ambek aku adik-adik dipecut titik adik-adik dipecut titik aku kok akeh ayo cumpleng kupingku lop matamu bijak lop cumpleng kupingku karepmu apa? Karepmu piye? Kon wani ambek aku? Kon wani ambek aku? ayo kon oke wayamu ki lapo kon nantang lah kon nantang lho. Wes. Ayo kembangane, trek. Goblok. Jane sing dipisah iki awakmu lha kok misah kanyane iku lho. Sing goblok sapa sih iki? Hah? Iki angel. Jane sing dipisah iki awakmu lha kok misah bopoe tonggo. Oh my god. Ngene lho. Kon tak kandhani ya nek awakmu gak wani ambek bopoe iku awakmu njot ngene. Ampun bos, aku gak wani bos. Ngono lho. Ngono. Ya, wonge longgo. Ini Mas. Iki lak memperingati ya juga masing-masing memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia. Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-75. Mari kita petik dengan nada merdeka. Merdeka. Sampeyan tutno nggih, Bu? Nggih. Merdeka! Merdeka! Melo oh, eh. Ah, gak merdeka kabeh. Arek melo ae gak bayar ae sombong. Sing kompak ngomong Indonesia negara merdeka. Merdeka! Merdeka! Cici loro telu mek telu tok rek. Gak apa-apa. Kok mulai tak santet. Oke sok kontak. Merdeka! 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 Al-Fatihah. Loro. Sajake kepanasan gak iso ngomong merdeka rek. Oke. Alhamdulillah awak dhewe ketemu bareng maneh ning daerah Kedung Duri Kedung Jeruk. Duri Kedung Jeruk rek. Ketemu neng kene mana mbak marga warga masyarakat tak milih bani. Dungak lo gak blenger ya bu ningali Nyumanggolo Yudo. Tapi tetap Nyumanggolo Yudo nomor 1 Kabupaten Lamongan pemenang juara 1 Festival Jaran Kabupaten Lamongan lo kurang opo. Jenenge Lamongan diangkat mbak Nyumanggolo Yudo. Ya alhamdulillah. Dhewe ngomong ini ki ben supaya dijak terus. Aku yang ngunumang rek. Ya wis. Dadi ini ngene trek, awak dhewe iki termasuk kan tamu trek. Iya. Awak dhewe termasuk tamu, nek tamu kudu sopan trek. Oke. Nek tamu kudu sopan, sak durung mlebu ning ngene ruang tamu jane ya assalamualaikum dodok-dodok dhisik ngono. Contone, ya contoh. Contone, awakmu dadi sing duwe kajat. Oh iya. Aku dadi tamu ya. Aku ning ngene. Iya. Iki lawang. Endi? Iki lawang. Sumunggua iki lawang ya. Yo, iki lawang aku tamune. Kon tamu? Aku tamu. Aku sing dhewe wong. Aku sing dhewe omah. Aku cocok-cocok ya. Eh, Mas Calon. Ya oke. Tak cocok sik ya. Iya. Kurang banget. Kok kowe nak blas ngono-ngono. Eh, cetok-cetok.
enak. Tamu. Assalamualaikum. Yo kak langsung disauti wonge umbah-umbah pola iki. Neng mburi. Mane. Assalamualaikum. Krungu-krungu wah. Iya krungu. Mane? Oh, dadi nek tetok ping telu gak disauti langsung disaduk lawange deyel. Ngene lho gigi kon niku goblok. Ya apa, Trek? Dorong. Oh, iki lawange sebelah ndi? Lawange ning ngarepmu lha apa kon tembok kok utuh? Iya tembok utuh. Goblok ono. Ono ta e? Eh, ono ta lawangmu ne bek-bek iku. Eh, lawange terbuat dari gabus. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam niku sinten? Assalamualaikum. Waalaikumsalam niki sinten? Cenang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam niki sinten? Assalamualaikum. Ngene lho. Ngene lho nek aku jawab. Mohon jawab apa? Waalaikumsalam niki sinten lho ya. Waalaikumsalam. Usik ta. Opo tak congor kon. Suwen mulai. Heeh. Iki dodok ping telu gak dibukakno langsung tak gedor ambek sikil lho. Tak sawaduk. Iya lak bro maling kamu. Buang. Kurang banter, kurang banter. Delem ngono lho. Kowe nak babal lawange rubuh yo wis sak omah-omahe. Nek lawang Doraemon. Oh we. Bruk dadi lapangan ambruk kabeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten? Kula. Lah nggih sinten? Kula nuwun. Oh nggih, monggo. Nggih. Ah. Yo dibuka wadah. Oh iya, dibuka lawange. Ngene lho coba. Goblok. Kon bawulan guyu terus. Mangan nang gapo aku ta. Tapi nek awak dhewe kaya tamu, tamu ambek sing ke duwe tamu iku mau kudune kudu sopan. Sadurunge sopan kan iki musim Covid. Yo. Kudune gawe masker. Oh, masker. Yo. Udah plek. Kok popoan mangel. Dikareti. Ndai. Eh, amin. Eh, amin. Hei, Danio, Danio nek iki dikareti selekene sing ngareti apa ne? Do, awak dhewe iki mematuhi protokol pemerintah, Trek. Oke. Harus menjaga kebersihan dan kesehatan. Yo. Iki musim Covid dadine yo maskeran. Oke, yo. Assalamualaikum. Oh yo. Assalamualaikum. Keliru aku. Yo yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki sinten? Kula nuwun. Kula nuwun. Kula sinten? Kula nuwun. Lho kok kula nuwun terus sih? Kula sinten? Latrek. Oh nggih, tak bukake lawange. Yo. Ya wong mangkel kok sih. Monggo. Omamu terbuat dari gedhe. Iku mah terbuat dari iku besi. Hei, coba teng gak kuat aku kudu guyu. Ya ya aku iki soptek ditele kono iki. Astagfirullah. Kon, aku dadi tamune. Aku dadi tamune. Aku dadi tamune yo. Waalaikumsalam. Yo, ayo tok tok. Tok tok. Wow. Wah, ngono mane? Omahe wis rubuh. Katine omahe wis rubuh. Kon iso, Rek? Iso. Yo. Ayo. Sop teke lo gilan. Tak dodok mana yo? Yo. Aduh, tembok iki. Yo, tembok ini. Yo, ini. Kayak iya bener iso nemplek tapi kok gak iso nyotot dong. Assalamualaikum. Oh, oke, okay. Waalaikumsalam Pak RT, monggo. Sampeyan buka lawange. Oh, nggih.
Lawange wong males ngene. Sampun sampean buka. Hah? Wis kok buka. Budek takon. Wis kok buka. Buka. Bayu Mas Retrek. Lah omahe sampean kok ana jurange ngene iki, boleh aku nek mlangkel ora iso. Jurang tok iki. Eh rumangsa aku tas. Tarsan ta. Omahmu ana jurange. Ini sampean ro, aku ro sampean kedatangan mrene iki. Iya. Kati lapo. Ngomong no 17-an. Iya. Oh ngono. Iya. Nah terus 17-an lo sopteku. Eh kok nyek tahe. Gore-gore. Sumpek. Mbak Ulan. Sumpek aku ndelok sopteku disemaput. Gila nih kon niku merusak harga diri wanita. Loh, iki bekase Mbak Ulan mang lho. Wae apa ora bojone lho. Bekase. Ayo. Ngomong no. Dadi menyambut 17-an awak dhewe kudu lomba trek. Ngadane lomba. Ngadane lomba. Oke, tapi gelek ewang situ. Ewang situ. Nek koyo ngene iki wis umum. Wis umum ya. Wis umum bakule. Bakul. Bakul. Bakulan. Eh, bakul. Eh, bekecot. Bekecot ya. Aku tumbas. Nyota ari nyota. Tumbas. Ini ta Pakde ayo. Bakul ono bakul. Mrene yo tak tak dugang lho. Dul. Suwe-suwe koyo bekecot bocah iki rek. Rene-rene mas bocah-bocah rene. Ya tututen tutut enggak Kak sampean dodolan ben berkat ajak lomba ajak lomba trek mate eh, trek eh lomba 17 lomba yo lomba ta eh maskernya tolong dicopot gak menghargai saya kamu. Wong viral iki. Yo, viral. Viral ditumbro banteng. Nggih, ngapunten nggih Mas, Bu, Pak. Niki winginane jadi mantun viral teng FB. Pedagang asongan keseruduk kebo. Yo. Tek. Oh, keseruduk bantengan. Sampai jungkir ning kali nggih niki tiyange. Sempat viral sampe ningali teng FB, Pak, kata kok. Niki teng pundi-pundi pun kata, Bu. Nggih. Kok diseruduk banteng? Jarno ae lo mati dhewe asli. Tapi gak oleh ngono ku, Pak. Oh, gak kok. Gak oleh, soalnya kan ini sabar ya. Baru nyambut gawe. Ayo takon sabar kok boleh ndak bunuh diri ngono lho. Iya. Eh, lomba. Lomba. Ah, diae lomba iki kok sing menang ngombe es. Ojo mlayu, hei. Iya, iya, menungsoe gak ketok seling ngisor, Pak De. Ake omong iki sing aku. Lomba ya, Pak. Pak tak bangkrut ya wis. Oke, menyambut 17-an awan dhewe lomba trek. Liyane lomba balap karung, tarik tambang, iki lomba badhe-badhean. Sing menang oleh ngombe es. Oke. Yo. Oke. Salaman, sing menang ngombe es. Salaman. Entol siji, wajahe gati, gati gembira ta, wajahe gembira. Gembira ta, wajahe gembira. Nangis. Oh tak tapuk softek apa. Iya. Lomba 17-an sing menang ngombe es. Hah? Bagian. Wae tenang perkara urusan buri. Iya. Oke, awakmu pesertae. Yo, pesertae. Awakmu ambe iki bekecot. Yo. Dadi peserta. Yo. Aku sing badhei. Sopo sik? Oh, kok sik Adi. Dites sik bele. Oh yo, bele dites. Bel A. Bel B. Oh yo. Ono bele muni kuk. Eh, iku manung kuk. Iya, manung kuk. Tapi ganti bel di situ dimulai teko awakmu langsung nangone bekecot. Oke ayo saiki pertanyaan pertama trek kuis yo ke 17-an iya masuk bapake bakul es sapa jenenge bakul es ta sapa apa kon takonmu ane kuis lho jenenge kuis menang ombe es garo nyerah garo siji tambah siji dua ah menang OBS oh iya OBS menang OBS OBS menang OBS gerak ngono lho oh menang OBS kudu ditekno menang OBS ah bongko lah wis bae kelempoken kon pertanyaan kedua trek ayo nanti jelas mrene mlayu ta. Iki wis entek isih lengkene lho. Iya.
Ya. Pertanyaan kedua. Pertanyaan kedua. Tadi sih tadi. Eh? Ya kondisi. Kondisi. Ngono njaluk disi kok ya. Pertanyaan kedua, Trek. Pertanyaan kedua. Disimak pertanyaane. Ya. Anake Cadi sapa jenenge? Garo. Nek garo nyerah. Kon takonmu ane. Kapan kuis? Lah ya kapan ngombene? Lho nek garo ngomong nyerah. Nyerah. Cadi. Loro tambah loro piro? 4. Oh, menang ngombe es. Ngombe. Ngombe. Nah, ngono lho Cadi. Oh, menang ngombe es. Ngono lho. Lah ya goblok salah. Pertanyaan gua gampang lo salah. Goblok pinteran tadi. Goblok mentok. Pertanyaan ketiga. Dimulai dari lepet. Bata bangkrut ya wis. Pertanyaan ketiga. Terakhir tasik terus. Iki terus iki jono loro. Oke. Latre. Padi kula riyen. Yo. Tes. Oke, okay. Pertanyaan ketiga. Bojone Cadi sapa jenenge? Mima. Salah. Bojone sapa jenenge? Mami. Ah bener. Mima. Wali, wali. Mima. Jeneng Mima opo? Jeneng kok Mima? Mima kecot. Mulai dilakukan bojone oh nyambut gawe kok diombe dewe gawe dewe bata bangkrut. Pertanyaan terakhir yo tadi ayo tadi pertanyaan terakhir abote Gunung Kelut pirang kilo? 7 kilo. Salah. Latek piro? Sak juta. Bener ngombe teh. Wes trek. Pertanyaane wis entek, lombae wis berakhir. Ya wis berakhir, wis Cadi sampean mudhun Cadi. Wis Cadi. Sampean mudhun. Hoi, ae nyokok yo nyokok yo. Nyokok aku ndi? Mang wis tak. Mang wis tak kei. Ya wis batah ya. Batah aku tak jaluke maneh dhuweku. Sing ngene. Engko dhuweku tak jaluke maneh. Eman iki mubadir gak diombe. Tak ombe. Sing ngadek kok Mas. Mas ngadek kok. Oh, dicak joget dhisik. Jaluk lagu apa? Oh, tak apa, Pak? Aku joget ae. Oh, joget. Iso joget. Temenan. Oke, pun tambah viral. Sita, gak takon iki. Eh? Sing dhuwiki sapa iki? Sing duwi ta? Iya. Wis gampang wis dadi. Lho gak ngono sing duwi sapa? Yo takon ngono sing ngombe sapa? Sapa sing ngombe? Yo ana dhewe. Ngombe dhewe.